sura meratatsu yang matang bayar pada bahasa. Sapa mendelik meripase? Raden Setyaki. Raden Setyaki. Dasar poro nyoto. Ya ampun suaranya ganteng banget. Kaya si M. Apa? Si M. Pranata Carawi lho. MC. Kewali. MC. Iya. Kowe sapa? Sukini Mas. Prajurit pengpengan saka negara ing pagralon abdi ning Prabu Hamsa. Kejaba prajurit aku tukang pijet, Mas. Tukang pijet? Heeh. Ya diurut ya. Aku ora butuh pijet. Ya ampun dicoba sik. Dicoba sik engko tak urut nek ra penak bayar separo, Mas. Bayar separo, ye. Sawak wis mburi sik to, Mas. Mengko sampean mengkurep tak sok ilengo pelicin. Kakang Prabu Hamsa. Piye kabul kawusanane nggo nira. Kakang munggah ana ing Stinggil Blatra Tregara Ngamarta. Ing wigati nyuwun ngambil wujuding pustaka James Miang Jimat Lima Sada. Kados pundi Gusti keparing atipun Togog Cemadung dawuh. Yayi Dimboko. Jebul tinemune ora gampang nggone lembut pustaka James Lima Sada. Tetitik para Pandhawa ngerti marang legetane atiku. Nggonku rewa-rewa negaraku Taman Pegebluk bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka James Lima Sada. Nanging timune apa kang daturake marang Sri Prabu Darma Kusuma Raden Werkudara ingkang paring wangsulan malah semune ngiyas kelawan pun kakang mula dadekake geger madaning datur ing negari Ngamarta tumuli Raden Werkudara ndak tantang metu saka ing datur ya Praja Ngamarta yen ngono bakal dumadi peperang gegempuran antaraning Wadyabala saka ing pagralun kelawan Wadyabala Ngamarta. Samapta ing gati sawi goyeng diri aja dikendhani ngene dandan nanging malah kepara dikencengi. Ayo caketi negara Ngamarta. Sapa sing ketok meparangi karepanku kaya mboyong pustaka James Lima Sada. Rawir-rawir antas malang-malang tak putung. Togok Wadyabala sawetara dibudhalake nuli nggih ngestakaken dawuh sinuwun. Mati di kanan.
magelah gerkancang. Sawai Bagon Barwaku Senopati Ndorowati Raden Setyaki. Raden Setyaki Singo Mulang Joyo. Singo Mulang Joyo Tambak Yudo. Tambak Yudo Bimo Kunring. Wah pamer jeneng keparat. Balik kowe sapa? Kekeset ing sira Prabu Amsa. Aku tumenggung menak kedali seto. Tumenggung menak kedali seto dasar para nyoto. Ayo. Wong Pandhawa menehake pustaka Jamus Klimasada apa ora? Ora gelem menehake pustaka Jamus Klimasada kelakon tak blengket negara Ngamarta. Tak bedah negara Ngamarta tak bondo Ratu Ngamarta Prabu Darmakusuma. Bora-bora ban suaramu kuwi wani ngrasani marang sugeng Kanjeng Koko Prabu Yudhistira. Kowe iso ketemu karo Sinuwun Prabu Puntadewa watone iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Babu Babarawa. Matno Sastra Jendrawuh tekan aji jaya kawijayanmu. Tumpang sung matek aji jaya kawijayan. Tebak dadamu ning marganing patimu Singolena Prabu teng lalis menak kedali situ. Bye.
Entuk munyuh ndek, Man. Panjenengan nganggrene nyak Bambang entuk munyuh ndek, Man. Amuk jan nyantai mangan munyuh ya. Ya wae. Raden Werkudara kowe sapa? Tumenggung nemanten kilo jenya. Sapa? Nemanten ya. Wah, sak karepmu. Sak karepmu piye ta iki? Nangon jenengan sak karepmu. Aku ora paham. Radeng. Ora. Sing dadi nyatane munduhe perang. Ayo, ora mundur ora. Ora gelem mundur, untapke nyawamu. Cemplok nyawamu. Apa? Cemplok. Apa kuwi? Lu ngomong mesti nyemplok. Nyemplok. Nyemplok nyawamu. Ayo, gage jajaran mati nang aku. Ah. Lho, tamlane ora muni. Rambut gawe. Nek nyok meneng wae. Dange nyong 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 ngono. Ayo. Panjenengan ndelik kendel ndak. Ayo. Duwe rombongan ora manut kok dingu. Ayo ya yo mangkel ya. Nyandem piye nyerai kendange nang ngono ora malah mangan kuaci. Arepmu ra ini dino emis. Ani nyau. Ya no manet. Ah ngono. Mati aku. Ini yang orang-orang nyumuk ini. Ini yang mana? Mutaki kopi bareng. Waduh, pecah aku lho mbak. Pecah aku lho. Iya. Mungsa-mungsa apa? Mungsa kula Wadyabala saking Ndorowati, Wadyabala saking negara Mandura. Wadyabala saking negari Ndorowati. Jenenge sapa sing maju perang? Naminipun Raden Setyaki. Raden Setyaki inggih. Tanganipun atose mboten jamak-jamak. Kula semanggaken mbah kula kawon. Awa mingsa kowe kok mungsa Raden Setyaki. Lagi aku sing wis tuwa kaya ngene iki mbiyen nek mungsuh Sencaki nganti dina-dina kok le gelut. Waduh, opo nggih? Damangi ya. Aku mbiyen ya wong gleleng, Sencaki ya wong gleleng. Arep enom kono ning aku seneng gelut. Mbiyen nek perang karo Sencaki iki jam-jaman nganti dinan-dinan. Opo iki? Damangi ramah ora gugu kowe senengane. Pecah kula, Mbah. Musa-musa apa? Sencaki. Sencaki ini sak ndegan tak lho lho. Inge. Edan tenan bocah kaya isih peng-pengan.
Piye kowe? Ramutuk. Ramutuk piye? Nyang kenemun nyangi. Niat ulo. Niat ulo temburaten nyak ini jembulan yang mendok dan mari kuda. Sapa? Yang mendok dan mari kuda. Masa nak kula gak ketemu dan mari kuda jelas kalah. Neng daripada kula mundur izin. Tetep ulo tatai. Sing ditetai sapa? Ulo tatai. Tua elek budek. Jengkulmu melacap dira. Kalau orang tua kok ngunek gitu elek budek. Mungsu Raden Warkudara. Leres. Raden Warkudara ulo antem mana mana. Ikilin Raden Warkudara tipu teng rai. Letak. Kung selet juara gula. Suaramu kong selet? Nggih. Ulah ngelik karo tem-tem nak cut ngadul jules kontal mereka terus bar kontal mereka bar kontal mereka kontal teng muni elir kowe kontal kok pindah-pindah iki karepmu piye men kanca kula nyambut gawe kene wau men ngentekke 76 untat tutut. Nek nyumet, nek nyumet. Ini nyambut anik gembrokan, kalau main ngutat tutut. Nek ni kawe, kawe anik nak ramong. Mundur kana? Ni kawa, ngecilak kana. Ni remok, raja. Ni kawa, jadi ni banyak. Omong ura cetai kak. Permisi mbak. Iki kaya sukini inggih kowe kok andang metu meneh embet-embet pun kepengen gelut mbah kepengen perang karo sapa saontene mbah kula niku wonge geleman no mbah perang karo lanang yo gelem wedok yo gelem pokoke endi sing ketemu sing gelem takjak perang yo takjak perang. Aku jane isin le duwe anak kowe. Metumu kok dadi kaya ngono. Mboten sang isin Mbah Sunia. Sedaya menika disyukuri merga sedaya menika menika anugerah motor. Anugerah motor piye? Kowe arep maju perang apa piye? Mungsuhe sapa, Mbah? Mungsuhe wong-wong Ngamarta, mungsuhe wong-wong Darawati. Edian. Gugu karepe dhewe. Prajurit padha bubar mau tanpa iso dikukup. Kaya sampah dikukup. Amo Sura Merata Jaya Merata Imbang yen padha-padha. Halo. Sapa sing isih ketok? Ya ampun, sapa sing arep mungsuh karo Sukini? Ini nek lawan jenenge Sukono nek jenenge jenenge Sukini. Jenenge Raden Sencaki. Sapa, Mbak? Sencaki. Raden Sencaki. Aja ngalahke prajurit sing wis kalah karo kowe. Ayo aku kalahno, ayo. Iso ora ngalahke aku, ayo. Aja dupe wujude kaya ngene tak cekel tanganmu loro. Loro kabeh tak cekeli. Bar kuwi tak ngah. Serna merga layu dening aku kowe Raden Setyaki ya Mbak? Mengko nek leru jenenge ndak leru wong. Iya. Maju legane atiku ing kene marganing lemesmu. Langkon mati dening aku keparat kowe. Sapa mendelik meripate
Raden Setyaki. Raden Setyaki? Dasar para nyoto. Ya ampun, suaranya ganteng banget. Kaya si M. Apa? Si M. Pranata Carawi lho. MC. Oh, kewali. MC. Iya. Kowe sapa? Sukini, Mas. Prajurit pengpengan saka negara ing Pagralon abdi ning Prabu Hamsa. Kejaba prajurit aku tukang pijet, Mas. Tukang pijet? Heeh. Ya diurut ya. Aku ora butuh pijet. Ya ampun dicoba sik. Dicoba sik engko tak urut nek ra penak bayar separo, Mas. Bayar separo, ye. Sak awak wis mburi sik to, Mas. Mengko sampean mengkurep tak sok ilengo pelicin. Terus ngisor tak urut mendhuwur sut. Sut. Otot bayu iso lancar, peredaran darah iso lancar. Tak urut sut. Mengko nggon sikil munggah. Sut. Ngene wis mburi wis njur mlumah. Engko mlumah tak urut. Sit. Iki ge prajurit apa? Prajurit, Mas. Prajurit aku wis mateni kadal telu. Prajurit mateni kadal telu kok pamer. Tak plinteng lho, Mas. Tak plinteng dadi aku titis, Mas. Ya perang yo. Yo, ayo. Neng kene tembake kaya apa aku sing tekaning pati. Ya ampun seneng aku nganti mati, Mas. Iya. Nganti mati tenan? Iya. Berarti lak enteke kowe, Mas. Nganti mati tenan. Ayo kaya apa aku sing tekaning pati. Ayo Mas, yuk, yuk golek nggon yuk. Lho. Golek nggon piye? Mosok perang ning padangan. Perang yo golek nggon sing sepi, Mas. Ben sapa sing menang ora ketara, sing kalah yo ora ketara. Sing kalane ketara ra yo ning padangan ini isin. Isin, Mas. Malu. Neng kene wae. Ma. Ayo golek ning pojokan alun-alun ya. Ning kidul kana ya. Ning seringin ya. Wegah neng kene wae. Ma, aku isin, Mas. Aku isin ya, ayo ta, ayo bae. Aku ki nek ngerti wong bringosen rasane geli lho, Mas. Awak merinding kabeh ya ampun ya, Bos. Gilani. Ya ampun, Mas, dicoba sik. Mengko nek ora seneng bali bareng bali duit, Mas. Ya ampun, Mas Setyaki ki lho. Kene wis mempeng kok ya ora sida. Mau, namun cangkeme ambo banget. Wala setan ni, cangkemu ambo dengkulmu melotot tu, ya arpo cangkeme ambo aku kipate. Ya mut, gusi pate. Yo, pate ngendi, pate ngendi. Pate Manduro. Namanya sinten gusi pate. Praguto. Praguto ya ampun. Iki sapa iki? Iki wong lanang bringesen kok bengesan iki iki. Biar kelihatan cantik. Biar kelihatan cantik. Ya, wah wow, banci to iki, Pak. Ya udu aja nyebut yang ngono kuwi aku tersinggung. Dudu ya aku perjurit ning pancen ya selas-selaga koyo ngene iki. Iya. Terus areng apa kowe? Perang no. Perang karo sapa? Saen tuwe wong Mas ya sebrene ku ngono sing kenyang barbar blas. Iya ya Mas ya. Tak korting jam piro ta iki? Setengah loro tak korting 15.000 ya Mas ya. Ya tak korting wis. Wis full. Full servis wis. Ayo to Mas. Ayo. Waduh Pak ndasmu lho. Nyenggol-nyenggol ora. Aku ki gila. Ya ampun wong kasar kok gila lho. Iya Mas yo, ayo to. Ayo to aku selalu, selalu. Selayo karemu, ngodar yo karemu. Mas Pragoto ya wis 10, 10. Ya ampun tak long-long itu.
gagah banget. Ya ampun, gagah banget. Ah, aku harap semabot aku. Gede banget, ya ampun. Ya ampun, lengene wis semono. Ya ampun, ya ampun, sikile wis semono. Ya ampun, daibu. Sopo kowe? Sugini, Mas. Sugini. Iya. Wah. Gila nih. Cangkeme mecucu ngopo? Kisbe, Mas. Opo kuwi? Kisbe, kis mencium be. Selesai. Selesai mencium. Wah, yo minggat. Ora, Mas. Sampeyan sapa? Brotoseno. Hah? Brotoseno. Ya ampun. Mas Seno to. Iya. Masa lali karo aku. Kita kan pernah bersama. Wah, kapan? Ya ampun, lali lho Mas iki lho. Kita kan selalu bersama-sama tetek tengah malam, Mas. Wah. Ya ampun, Mas Seno saiki wis lali karo aku. Cidra, Mas Seno cidra. Ambiar aku, gelo atiku. Wes samestine. Ati iki nelongso. Werku durung mlayu kamu ngopo? Mlayu kaya kami gilan. Sapa iki? Sapa iki? Sugini. Sapa? Sugini. Sampeyan sapa, Mak? Ora jawil-jawil. Ora tepung kok jawil-jawil. Sapa, Mas? Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Yakin dawa. Baladewa. Bosok kupinge. Baladewa. Yo. Ratu Mandura. Mandura. Yo. Sapa kowe? Sugini, Mas. Kok menjamin jeping apa? Ora apa-apa, Mas Juming. Aku kan kebiasaan seperti ini. Kebiasaane pancen kaya ngene, Mas. Dadi aku ini ngomong karo sapa-sapa ki menjamin jep. Ilate sok tak totoke. Men kaya kadal lho. Men kaya kadal, yo. Ayo mundur. Kowe ora sak babake mungsuh Baladewa. Aja ngece, aja ngece. Aku tau tate ngalake ratu, Mas. Ratu sapa? Ratu Kertu. Ratu Kertu e diomongke. Nek ra kalah musuh aku, Mas. Ya ampun, ya sak yo kre. Apa ora gleleng, Mas? Kowe bali ora kowe? Kowe menungso salah kedaden yo bali ora? Bali ora? Kowe nerjang marang negara Mandura, nerjang marang negara Ngamarta Durawati mungsuhe Baladewa. Ya ampun, kasar banget iki. Aku suka main kasar. Kowe ngejak apa, Mas? Wani karo Baladewa sing tak wedeni. Ah, iblis lalat merusak kene, mudar tereng aku. Sugini mau kok ilang kene wae arep mayang kok dijupuk pengen senengane ngono kuwi ngobongke dagelan mbah nanti wong iki oh nang kene ta nah wis ra lucu ta tak jupuk mau. Aduh, Mbak. Aduh. Kok celat. Untukku pelatal, Mbak. Apa? Untukku pelatal. Didupak bola sewa. Lah, kowe ngapa? Nuntun Prabu Bola Sewa. Sapa kowe? Prabu Bola Sewa.
aku suki nih, ora sepene mungsu aku. Ayo bali, aku ora bakal bali wong aku ran desamu. Baladewa nesu, Mbak, modar kowe. Sikile Baladewa numpak cangkem kula, ya ampun cangkem kula nyambut gawe ra iso nyambut gawe. Kula idokake dul ngonten untuk kula plotol, Mbak. Apa? Plotol. Bulan baleni ra. Matur sinuwun Prabu Hamsa. Dinuwun. Dinuwun Prabu Hamsa. Hamsa. Hamsa wing ora tugel gulmu malen. Prajurit Ngamarton Dwarawati Mandura sampun mboten saged dipun undhuraken. Lha semangga akan sinuwun wonten menika pendhita tuwek ngajengan kula menika namung ngomong tok mboten nyambut gawe. Kok tak keprok boto ndasmu lho. Malah ngece karo lha semangga akan Kahanggru sesumbar lindu bumi, lindu bumi konjeng kumalu dukundur atup kong kumimbak penyukang kumambang dusang Wisnu Bathara kong hi, perjurit podo piyao sak landean bubar mawut lakoning perjurit Soko Pageral. Abdi ning Prabu Hamsa ora ning kemangga puliya mungsuh wong Pandhawa, mungsuh wong Durawati, mungsuh wong Mandura. Semingkira 97 ratu ing ngemus tak bondo, mung kari telu ganepe, Ngamarta, Durawati, Mandura. Kelakon bondo ratu telu, rampung bakaryan ku konjuk marang Sang Prabu Jara Sandha. Jati entoti tumbalan pustaka jamus krima soto. Urasan dadak koyo api-api neganamu ketaman pegeblok. Ando, kuar ngraket Baladewa. Kuar ngraket Baladewa. Yo, dasar bodoh. Aduh, blak tunggak cangkemmu kowe. Iki apa iki? Iki pamunane Satru Sekti. Ora mati derajat apa parat. Ucap pacarita. Nalika semanten sirna margolayu. Sang Prabu Hamsa. Kenging Kyai Nenggala Ndrebaba mungguing dadah tutuk ngorok kaya kawah. Tanggaping gati Sang Prabu Dimbaka kadhange taruna Sang Prabu Hamsa. Sigra lumajar anglumpati kuandaning Sang Prabu Hamsa grek ah kaya wungu saka gone nedra. Hei, tangi kakang. Wah. Ayo, amuk sura merata, jamrata imbangi padha. Tan Prabeda lawan Prabu Hamsa. Prabu Dimbaka kenging Kyai Nenggala Sirna Margolayu. Mulat tengkang raka Prabu Hamsa. Aduh Yayi Dimbaka tangi, Yayi tangi. Woi.
moro remang uswanya ngambreng kadi karunan ing kaswase dosang kondo wasrat mojo ong leng leng lalu mangulati suryo mangrangsang ong perkutoro opo droning peperangan bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin kaya ora pangling nandangi Koko Prabu ya dikerubut ratu loro kaya sing tak kandhake kae Hamsa karo Dimbaka ya pendak-pendak Hamsa mati dilangkai Dimbaka Hamsane urip pendak-pendak Dimbaka mati dilumpai Hamsa Dimbakane urip ya Koko Prabu kok ya ora duwe penggalih yen to ratu kawe raga loro nyawa siji mula matine kudu bareng lah kok orang nganti tekan semono ya kae Perkudara wong kang tumandang gunake akal ning ora gunake akal ya mula Dimas pun kakang dawuh karo kowe dawuh apa majuwa Hamsa Dimbaka kae sirnakno bareng dunen kombo wegah lho kok wegah piye sing maju Baladewa nampani penantangi Hamsa monggo janjane mau sing nantang Hamsa aku ning sing maju Baladewa Baladewa wis kerebut mungsuhe Werkudara mula wis ben dirasake kabeh sing tak ucapke ana nyatane jroning atiku muga-muga Baladewa kewirangan ning pabaratan nyatane saiki dirasake lho yen ngono siap iki meneng-meneng mujekke kadangmu tuwa to ora mujekke ning sesuk meneh nganggo tatanan sing nantang Hamsa aku sik menyang Baladewa wah ora wani rembugan wanine mung kari tumandang ratu model apa ning yen ora mbok ewangi kae mengko malah kesuwen merga taunana windanana nek ratu kae mati ning Mbaka siji ora bakal iso mati ora bakal iso kalah ora kalah ya ben yen ora kalah sing kalah kadangmu mandura kadangmu tuwa ben dirasake men isin men wirang nek dindi anggere ora dadi karepe bengok-bengok kaya kernet wis ben dirasake aja ngono ta Werkudara bilanana bilanana wah kae nek tak bilani mengko nesu iya nesu mesti ngunek-unek ke karo aku mongko aku wegah dunek-unek ke karo wong iya yang aku terima hatiku yang nganti tanganku ku melawe nyampluk raine Baladewa keriwian dati gerojokan keguyon dati tangisan wis ben dirasake perange tekan sok mben ya wis ben ngono toh iya ya wis nek Dimas Werkudara ora gelem temandang ora popo ora popo neng aku kuwi kadange taruna nek nganti kadangku werda kae engko kewirangan aku ya melu isin wis yai lungga sing sekeca pun kakang dhewe ingkang bakal gawe pati ning Hamsa Dimbaka kae mati bareng yen siadi ora gelem rewangi ora apa-apa aku tak menyang oh arene ndi arene ndi piye oh arene ndi arep maju perang wah kurung tau weruh kresna perang kowe kalah kalah ya wis ben tak totohane nyawa ora apa-apa wah yen aku mati Pandhawa ora nyanding nata Ndrawati ya wis ora apa-apa wong nyantane kowe tak kongkon ya wis ora gelem gunane apa aku urip mongko uripe Kresna ki mung dadi pengayomaning para Pandhawa Pandhawa kuwi adiku Kresna kuwi kadange tuwa wong tuwa akon karo kadang taruna kok ora distokke lara atiku ya wis ora apa-apa wis aku tak mangkat aku tak ewangi Koko Prabu Mandura wah wis kene wae aku tak menyang wah nek kon omong pinter kene wis gawe pawadan gawe alasan supaya ora maju perang kono luwe pinter wis kono wae wah pesen kopi lho Kresna kok kon ngopi ora tandangane Hamsa dipoko tak dune kumbo men mudar bareng ayo, kamu selamat!
mati aku. Raden Werkudara aku Jolno. Aku tak melayu Raden Werkudara. Aku Jolno Werkudara. Wah. Ora tak gawe macak. Mesti bakal tak sirnake, tak tukumbo pecah. Waduh, mati aku. Aku tak takon karo kowe Wang Slono. Nggih. Werkudara kok mateni mungsuh kuwi sing kanca apa? Hm? Werkudara kok mateni mungsuh kuwi Wangsa Dimbaka kuwi sing kanca apa? Ngandel ora. Wah. Wis bakul obat wonge. Kowe aja ngono to, Mbah ya Isben kowe iki senengane kena karo Kakang Prabu Mandura kok lingelokke sak penake dhewe. Sapa sing bakul obat? Hm? Sapa sing bakul obat? Mangkrimi to, Werkudara menika mboten badhe niat ngelokaken kados mekaten menika. Aku takon langsung ana dhisik. Inggih, kula kedah matur menapa? Kok Werkudara mateni Hamsa Dimbaka kuwi sing karo sapa? Werkudara mateni Hamsa karo Dimbaka sing karo sapa? Ora ngaku aja nglakon to tak obrak-abrik. Sing arep dobrak-abrik apa? Sing arep dobrak-abrik apa kula tak nyumriso. Wong Anggris nesu apa arep dobrak-abrik? Anggris nesu apa arep dobrak-abrik? Hm? Ing mbare dipun obrak-abrik menapa? Negara kamar tuh tahu berabrek, Werkudara. Yen ngono keramane orang ming Hamsa Dimbaka. Neng kok Prabu Mandura dadi keraman negara kamar tuh? Minggir lah jangkai. Kuse. Menika Werkudara sampun duka lho. Werkudara wis nesu lho. Wong anggere ora ketemu. Perkarane kok apa-apa dirusak, apa-apa dirusak. Kuse to. Mulane aku wang petang kuwi wang Slono. Inggih kula bane munjo atung sopat duka. Sing ngakon Werkudara sapa? Kula. Lah genah saiki. Pancen ki menungso ora tatanan. Hm? Pancen kowe iki nadyan kadang kutarono nek senengane mirawan karo kadang werja. Kowe iki sing-sing karo aku. Wong sak ngamarta padha mresani kabeh nggonku perang karo Hamsa Dimbaka. Aku ora kalah. Aku ora kasoran. Lah kok kowe kongkonan Werkudara kon mateni Hamsa Dimbaka iki anggap aku kalah opo piye? Nun sewu, kok Prabu menika perang mung nggunakake okol ning ora nggunakake akal. Ranggunake pikiran. Lah iya. Lah iya. Wah, mengokol tok. Meng watut dumeh duwe nenggala, dumeh duwe alugoro, jojoi kabeh. Opone dijojo terus menang. Wah. Perang nggunakake akal ora mengokol tok. Panjenengan pirsa mboten Hamsa Dimbaka pendak dipateni iso urip to? Iya. Panjenengan kok mboten Mas paosaken kanthi permati. Nek Hamsa mati dilumpati Dimbaka urip si Hamsane. Yen Dimbaka mati dilumpati Hamsa dimbakane urip. Menika menawi ginakaken akal tegesipun ratu loro menika ragane loro ning nyawane siji. Kuwi dimatke. Pendonang pendonong. Wis to kuwi rasane melu-melu to. Ratu galak ning goblok. Goblok dasmu kuwi. Ora nganggo akal. Lah iya, lah nggih. Mila kula utusan kan Werkudara supados mejahi dhateng Nalindra menika kala wau sareng. Menawi mboten ngaten menika mangke perkawisipun mboten badhe rampung-rampung. Sampun to, Werkudara menika mboten badhe niat mirang-mirangaken Kakang Prabu. Ning niatipun Werkudara menika supados enggal paripurna peperangan menika. Ning sok menih kitaren. Lah nggihipun badhe taren kados pun dipun panjenengan menika ya repot kaya ngono kok. Wah, mlayu mrono, mlayu mrene. Mati kowe Hamsa. Perbola dewa tok sepeleke iki Kiai Nenggala mati kowe urip meneh. Dimbaka dipateni mati kowe iki Kiai Nenggala pamunaing satru sekti nangke guna jurusan. Wah ngece kowe. Kowe ngece kowe iki. Kowe ngece kowe jelas kowe ngece kowe. Wah bojo ngece. Bojo ngece. Lamun ngece. Malah nembang ora. Sampun sampeyan kok kundur. Wonten negari Ngamarta. Malah kula titip. Titip apa?
Arjuna kadawana sowan mriki. Wah, malah kongkonan wong tuwa. Menamung jawilaken Janaka timbali Rakamu Ndrawati. Iya, iya, ya wis tak jawile Janaka. Nggih, oh, Prabu. Sang Arjuna Esmunya Esmunya kang kamanungsanira kasrepan tingkahe ing mungsu ngong niran padha kadang ayuwataya Arjuna wonten paring adab gandeng wis padhang kanan negara Ngamarta Hamsa dimbaka wis tekaning pati. Mongko Hamsa Dimbaka kuwi utusaning Jara Sandha. Inggih. Pun Kakang wis dawuh kawan kadangku Yai Werkudara yen to ya kuwi sesaji korban ganjeling sajraja suya tanoleh kejaba mung Prabu Jara Sandha ing Giribajra. Kebareng paduka, ayo budhal nang Giribajra sewawi kula dheraken. Werkudara, nggih. Siadi ora aja keri. Nderek pun Kakang nang Giribajra. Ya, ayo tak dherekake. Janaka kula nuwun maring adhawuh. Aja lali ngampirana panakawan. Nadyan wujud abdi, nadyan wujud panakawan. Kakang Semar kae pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap kasinggihan mekaten. Kantinan Kakang Semar saat manjani. Nun ingkang ngestaken dawuh monggo kok Prabu kula dherekaken. Ayo Werkudara. Wah, ayo tak dherekake Kresna kakangku.